angler mania. Angler Wiyantoro mania. Gacor Mas Wono. Mas Wono. Gak meneng ae Mas Wono. Mas Wono. Mbok yo mengo, sak diampet lho. Mas Wono apa Mas Rebu? Les. Ndi sing demes ya, sing demes. Kewan wekmu wan. Dadak bareng. Angket. Sampai menang-menang. Kena kuping iwak ra sida gondol. Lho, saya rene lho ki kambanganku ya. Wih, Wan. Jan wawan ora les ah lali to. Lah wis bles kok. Kok sik? Wah. Uraan. Gacor guys, tak segacor kemarin. Muter ke angkatan mulak nangin ra muter. Aku ya muter iki baji lho. Ini sampai yang ini sama dewi pas digondol dewi mulai cilik kan. Kayak anggering ini sih ngilek giral. Kambanganmu ya. Peles. Demes. Sarapan tuh, wes sarapan apa? Kaya pecel lho nek ning sambel iki. Lah apa gudungan karo mie. Lah jadi berarti kan dudu mie pecel. Lah mosok ono pecel ora ning ono pecel ning sambel pokoke gudungan karo mie. Zet. Pas paling paling. Les. Les. Mawono les mekono. Gacor. Jentok jorokne Dik, jentok Dik. Rusaki kuwi nek melu. Sambung. Anake ora nikah lho iki kan. Kena. Enak tuh. Siap. Iwan. Sing endi? HP. Iwan. Endi to Mas Wono ora ketok oleh kuwi. Nah. Weh.
Ini berat kok kowe ndak rene neh. Ini berat ngene. Hmm? Kene biasa aku nggo. Oh, biasane sing aku kowe. Sing teko dhisik aku kok ora kanggo no. Aku ning kono mau dipangan iki. Kalau kok meneh ra. Pangan yo tene Pangan urung. kono. Ku akan diganti dia. Tapi dah kangen. Dipangan wong nang wae kabeh ngene. Jegurku nggon kronjotku kono yo mangan. Oh, Dideleng pancinge kancane ning ndi engko nyangkut. bontak. Entek. Wis dipangan lagi jegur. Pinter bontak. Tripodku bosok coba nek tripodku ora bosok garing nyalehne les. Oh, Demes. oh, iya, Bang. Les. Langsung ini. Wis les ngono kok. Cilik. Nila cilik. Durung mesti kuwi. Perhatikan, iki tak video kali. Waduh. Tak. Ah, suka akal meneh. Sabung. Kurang atuh nganggo motor ngetan kono. Kayu udah sare Pak. Guys. Ya rak jam 12 tadi. Cek golek blonjo panganan. Buktine memang sikat gede gitu. Wih, pinggiran itu main iki. No. Maju kok. Nyemplung. Nilana kuwi. Kuwi iki nilemane nang kono gede-gede kok. Gelem anu kok. Gelem main kok. Angkat terus. Les. Habis. Habis Pak. Habis kan. Sang isun ngati. Alaman apa? Situ. Kenapa kok tak jadi pin? Nah, kena ngene atut. Nenggok ron. Piye? Tak ternyata sama. Guys, Ya kunjunan bos. Disyukuri lah. dikapok-kapokke baik. Ganya para pemain.